Sripat sripit lembehane raka sipe gandas luas wirakane anglam lami Mbak yuk pangapunten
ambekan sik ya Mas. Oh ngono. Pengambilan napas. Lah nggih ngoten to Pak. Ngangge ambekan riyen nggih Pak nggih. Heeh. Kok nek lali rambekan bahaya lho Mas. Ojo ngantek lali. Eling-elingan terus ngambekan. Terima kasih Ayu Suara. Menika mau nuhuni pamundutan saking Pak Haji Tarso. Tarso.